nganggo medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ra ning dhuwur terus nganggo medun bareng. Nek diwarai to. Keploki, lenelek saya kerep. Apal kok dijiku nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku nang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Sang ngurusi aku kok ya. Jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan ditempel transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Pokoke temboke segi 4 kae tak nai kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gak kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kon ning uyon dodo. Malah walian ya. Oh, ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Hah, nganggo medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ra ning dhuwur terus nganggo medun bareng. Sritenan nang pasir. Piye, Pak? Heeh, ra ning dhuwur terus nganggo medun bareng. Nek diwarai to. Wah, keploki, lenelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kon ning uyon dodo. Malah walian ya. Tenan ora, Gun? Oh, heeh, asli. Itu pas aku ngetoki karo tengah bur blong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen ngandhen. Sinden milenial iki ya larang ya padha ora. Medune kowe kaya Brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tambeku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry. Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku.
Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak daleki dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok terima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trimo ora? Ora trimo ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trimo ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Ayo. Lah kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry ngapa? iki mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni pelit ning Gusti paring dawuh Senaya ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek mengko kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadi kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Seno menika blobol lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ora iso joget. Ha iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Kaya ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megel lho. Ameng mentok ora rupane rak ngisini-sini. Oh, dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi no. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure mung 500. Kasur apa 500 sih? Hah? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Menggo omah tikus 500 sih. Apa? Kangge semangat wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ah, ora nek dikeke ora sah gelem co, ora sah ditabui. Ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok so. Ora nabui ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wis gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didum kan iso rata. ditandu co, sabar ya. Oh ben wae.
Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, kurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng. Gogolak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Orang kena kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Ciro lupat 6 8 9 10. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Kaya ngene. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Oh. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Oh. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, rak rungono kamar mandine. Nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi nganggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek Cek, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Nyidam Sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam Sarias. Moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. Capcus kok capcus dicap terus dicus ya. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Basa banci to kuwi. Nggih. Sok eman. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok santuy. Santuy apa itu? Embo. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Kudu apal. Wah, wis. Apa? Jaim. Mager. Oh, aku ana cementan ning pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih?
Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti tak takok-takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi capcus. Ngomong capcus kok capcus dicap terus dicus ya. Jeneng kula mangga. Jeneng kula mangga. Rembang karo ngelaras suasana ya terus ya. Yon pambiyantune Mbak Orisa ya. Wis nang kono wae Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Oh, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Nah kan Lah yo ndure barang didelok. pun tiri-tiri tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Ora usah ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir ki bono lembengesi diluwi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwehke. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi sarira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi sarira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jenengan apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jenengan mari kangen kok lari pagi. Jenengan apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jenengan kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari. Musiknya kiri kanan. Wah. Gumun aku, bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Oh. Nah. Menyehatkan lari pagi. Ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Karena mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bul mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Ketlingso desa ning ngisor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbok iki nduwe sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjas Moro. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae
Buntang. Heeh. Ya ngastane pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih mirsani wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyuwun pangapunten iki wau amplope ketlingsun. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Suwe nek edan aku. Apa ngrungokke jineman mari kangen ya, Tru? Ya. Barang dirasake ya penake ra jamak-jamak. Heeh. Wah, Sanggu Tamba. Panu dengkulmu mlot. Sanggu Tamba kesel. Sanggu Tamba kesel temenan. Engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp, Tru. Waduh. Apa wae neng wayang kok diaturake mboko siji rasa dadak kesusu wektune ya isih sauntara rada kopet ya. Keneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Iya kok iya. Iya. Arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Lah iya kaya. Jajan yo. Panjen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho terus dialek iki werna-werna bagian kidul cedhak pantai Kewaru ngono. Ndaki ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndaki. Oh. Ndaki iya Ce ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Iya. Wah iya Ce. Pokoke nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae. Oh, ana. Pokoke nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki jak omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae wis saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kewalik. Maksudnya piye? Aku tau, aku ndelok TV wis kewalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kewalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Kuwi karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho rek Gong. Kekeselen dolaran HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saora-orane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo wi. Kowe sikek engko gak Ika. Ya. Jumeneng mangarep. Rada payu kowe saiki wi. Ha iya. Sawlohe bar anak-anake biyen ki isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen ya urung duwe tanggungan. Aku ya ngene ya wis sak karepku, gelem ya ngene, ra gelem ya ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Sing entuk apa pit malah ketoke bab anak putrane sing bendina sok ngetut awake dhewe. Heeh ta? Iya.
Matur suwun. Ayo apa ya, Tru? Tru? Nyebar kaos. Iki ya isih ora kena do kondur. Oh. Engko pas tancep kayon isih ana durpres. Oh iya. Kaos lampu. Kaos lampu dengkulmu mlocot ora. Iki Universitas Sanata Dharma Wayangan, Gong. Heeh. Dies Natalis ke-64. Ya, wah jan seneng. Karepku ya do kaya ngene iki lho. Ha iya. Perguruan tinggi ki aja nganti ninggal budaya. Ya. Kaya sing dilakukan oleh Universitas Sanata Dharma ya pancen apik tenan. Ya. Kejaba ya seneng uri-uri marang kebudayaan dalam strategi pembangunan bangsa. Ya. Kok iso ngono ya? Lha budaya ya ora mung budaya wayang kulit, budaya ketoprak, budaya wayang wong ora ning budaya tata krama, budaya kerukunan, budaya katentreman ki ya digalakke. Mula ora aneh nek budaya ki minangka dadi strategi pembangunan bangsa. Lah iya. Kowe upama mlebu ning Sanata Dharma ngono milih utawa seneng jupuk apa kok? Ayo seneng jupuk apa-apa sing ketok kuwi. Lho maksude jurusane ngono lho. Mas, kene iki ra nyediani bis. Maksude iki fakultase, fakultase. Tas cangklong apa tas samping? Fakultas ki jurusan kowe kepengin nek paling ora ki nek kaya kowe iki uteke ketoke kaya hukum. Wah lah. Wis jelas aku pokoke nek karo hukum ning aku mau nek lulus ndak mung dadi hakim garis. Hakim garis apa ora? Nembang yo kok. Ya. Ndak selantek wektune iki engko lakoni dawa. Lakoni dawa. Isih dawa sesuk bengi. Ha iya. Esuk bengi iki lakone cendak tetep bubar jam 4:30. Ya wis ora apa-apa areng yo. Dirikase cak-cakane kono ngono. Heeh. Sapa sing arep kok nembang? Karo ngelaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Oh, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Nah kan Kaya ndure barang didelok. pun tirik-tirik tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Rasa ditakoni ben nengke wae. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bonole mbengesi diluwihi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwehke. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara, ngadi salira. Mula ana tetembungan ngadi busara, ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jenengan apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jenengan mari kangen kok lari pagi. Jenengan apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jenengan kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya.
Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari musiknya kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa apal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi ya terus. Wo. Nah. Menyehatkan. Lari bagi. Ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Ana mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bul mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Nganti ana layang sing ketlingsut barang e. Heeh. Saka Pak Partejo bener ngomongane Elisa mau. Ketlingsut e ning isor anduk. Oh iya. Nggo anduk. Mbok iki nduwe sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjas Moro. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ayo ngastane pindah-pindah. Iya. Ki lagi kondur asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih mirsani wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyuwun pangapunten iki wau amplope ketlingsut. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Yo teruske Mbak Orisa. Ngisor. Aduh. Ngisor ngendi? Soriku, Pak. Ngisor kono ana gemake. Ayo seneng karo gemak kok. Dikai puter ya ora gelem. Ya suwe ora apa ngrungokke jineman mari kangen ya terus. Ya. Barang dirasake ya penake ra jamak-jamak. Heeh. Wah, Sanggu Tombo. Panu dengkulmu mlocot. Sanggu Tombo kesel. Sanggu Tombo kesel temenan. Ayo engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp terus. Waduh. Apa wae ning ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu. Kesusu wektune ya isih sauntara rada kopet ya. Keneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Ya, ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. Waduh. Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Iya kok iya. Iya. Arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Ha iya kaya. Jajan yo. Panjen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho terus dialek iki werna-werna bagian kidul cedhak pantai Kewaru kono. Ndaki ngono kuwi iki. Delok kaya ngapa ngene ndaki. Oh, ndaki. Iya, Ce. Ngono kuwi. Iki daerah kidul. Oh. Oh iya. Wah, iya, Ce. Kowe nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari, wetan-wetanan daerah ngene Ika ngono kae. Oh, ana. Kowe nganggo Z kabeh. Oh. Nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng.
Iki jak omong apik-apik kok senengane geseh ora. Diurutke wae wis saka alus rada gayeng kok terus gayeng terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundhan gubuk asmara Mbak Ika, jeneng kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kowalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kowalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho lek gong kekeselen. Oh, dolaran HP terlalu kokean iki marai vertigo. Oh, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Heeh. Saora-orane ana kandangan opahe Prastiwi. Ya. Ayo wi. Kowe sik engko gak Ika. Ya. Jumeneng mangarep. Heeh. Rada payu kowe saiki wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake mbiyen ki cok isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung ditanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Kaya anakku wae begitu lahir tak dulang lempung. Men ngopo? Men goblok. Iku karo anak yo. Donya iki werna loro terus ana pinter ana goblok. Heeh. Oh tanggane anake tanggaku wis pinter banget mula anakku tak gawe goblok. Oh. Cah edian. Enggak dibawani Mbak Tiwi. Ya. Nggih, napa Pak Langgam? Jenang gula. Lah niku tasih slendro. Ya ora apa-apa ngenteni le anu kok ora ya minger dhewe kaya. Oh nggih. Heeh. Isih asik nak-nik ya. Heeh. Neno. Apa kuwi apa? Arep tok bawani sak karepmu. Kir. Neno. Apa kuwi apa? Arep tok bawani sak karepmu. Kritenan Kiraku, kowe kudu belajar kuwi. Kowe tan citra amung tancanana. Kuwi kudu sinau kuwi, bawa-bawa pelok barang kudu tok sinau. Nggih, PR nggih, Pak. Ampar pisang. Ora bawa kuwi. Lagu saka luar Jawa kok. Udu tak? Udu. Ya, mangga. Kang para prawata. Prajurit. Resikone sing paling gedhe iki mung tukang syuting lho. Heeh. Iki nyuting rong sasi mbladek ngono matane kerok kok. Lah iya. Wong tak mati anggere nyuting lorong iki manike gathuk dadi siji. Ya wis ben. Kok kaya tegang to wi? Rileks lho le ngadeg ki santai. Niki ngampet ya, Pak. Ngampet apa? Hah? Ngampet apa? Pipis. Oh, mulane nek karemu gak panggung iki dipipis kesek. Aja. Gawe. Nek ngompol pripun? Ora. Awe disilangke ngono kuwi. Sikile disilangke. Wong metengi ya mame ya luwih tinimbang biasane ya. Heeh. Ket mau ki Risa ki lambene ra leren ngomong ayem iki. Nanti kleru tisu barang dipangan.
saking asike. Luput pisan. Oh, ngemplok meneh. Ayo, sing jeneng wong hamil iki mergane ana bayi ning jero weteng iki nyuwun asupan vitamin. Vitamin karo nutrisi ya wis ben ora apa-apa. Wis ngene kancane pangani kabeh wis ben. Anduk doyan apa? Ya. Aku ngelekke sing siji kumat. Sing tok elekke sapa? Biyen Tatine ora gelem leren. Ning bareng gaji metu ngul ning geger terus leren. Ae wis iso mengkurep burung kuwi. Sampun. Lah kok wis pinter. Ah ya wis ben kok ya. Mbahne iso mengkurep burung ti. Aja tok bayangke. Mah merengas iki. Iya terus. Ayu turu apa kae kok? Oh iya. Kok kaya temumpang sirahe. Nurani sinten? Apa ta nuhane. Cakepane iki jan mengenak. Marai baper. Waduh. Baper ya kok. Bagian persatuan. Murah. Dong bapak. Aku ki sarang sok anakku ki sok ngomong ae marai bapakne ki kagol. Kok kagol piye? Bingung ling ngartekke. Wah, bapak ki Sherlock. Lho. Anakku ae lho nek do omong kae iki lho, anggere muni goleki mbayune apa goleki Sherlock. Ngono kuwi. Aku ya ora adong. Bete banget aku, Pak. Ngono. Hah? Bete banget aku, Pak. Berat. Iki ana istilah meneh baper. Ha iya. Terus apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kepo. Gabut. Wah, wis. Apa? Mager. Oh, aku ana cemen nang pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, Tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih? Aleman ora. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku ki nganti tak takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi. Saiki ana meneh santuy. Santuy apa itu? Mbuh. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Kudu apalke. Capcus. Ngomong capcus kok capcus, dicap terus dicus ya. Neno. Iya terus nganggo dangdutke ora. Aja wis di stopke liang ganggu aku dangdute men si Ika. Ya, si Ika. Ya. Pokok siji pokoke diaturake men tuntas. Men rampung gaweane ya terus. Ya. Ya Mbak Tiwi kondur menyang papanipun piyambak-piyambak. Ayo ganti langsung Ika. Ayo capcus. Capcus ora. Janjane mung do disingkat-singkat perkarane capcus. Kaya mbiyen. Ha iya.
Ayo. Ya. Hah? Napa, Pak? Gubuk asmara kok napa Pak? Nggih. GBASM. Gubuk asmara. GBASM. GBASM Gubuk asmara. Ya. LLJJN. Apa? Lali janjine. Oh iya. SMPRJT. Langsung konangan ya, Tru? Langsung bisa dibedhek Sinong Parijata. SNPRJT kok PRJT. Heeh, yo. GBASM. Langsung. Hah? Langsung. Kowe lah dibawani kok ya. Hah? GBS ASM. Ya, apa kowe gembos asmara. Oriza iki marai Gubuk gembos ora. Sing ngandani Orisa lho aku. Ora kowe wae kowe kometeng. Omongan gembos. Oh, anak tati biasa. Tati lagi aja diganggu lagi mager. Oh, atau malas gerak. Yo. NJK. Apa ki melinyek? BWT wiwitane. MBWT GDBNG. Apa wiwitane gede banget. Kok tak tendang cangkemmu lho. Wiwitan-wiwitane kan wiwitane gede banget. BKH. Lala. Napa, Pak? Ora apa-apa ra sida. SO apa? SOL SOL AK AK NB DN apa kuwi DN iki? Artine soalé nek ikan nek nembang dangdut. GYN APK. Apa? Goyange apik. NDSM. Apa reng? Ndasmu. TRSN. Nano. Ya, dirasake tembang. Yo. Seger. Heeh. Mergo ditembangke Gubuk Asmara karo si Ika. Ah iya mergo ditembangke GBG ASM. Heeh. Wis to kok nyingkat ki wis to. Iki ana isih ana sing arep dipentaske ora iki? Sing pungkasan dienggo gong. Dijagur bathuke. Ha iya. Sapa kok? Ayo yuk. Dienggo penutup yuk, Pras. Ora usah perlu sing gayeng-gayeng kowe iki wong tuwa ya sing alus-alusan wae. Ya. Alon engko nek kumat, ameng medhone kok tangane kaya arep semaput ngene. Alon-alon. Oh. ngumat ya nyokot kowe. Ameng tak cokot e untumu wis ogak kabeh. Iya, paling ming awak-awak ngono. Ayo. Ayo. Wahyu nggih. Kalih Mbak Wahyu. Ya, heeh, karo Mbak Wahyu. Oh yo, hore. Semangat. Semangat. Suluk ayak-ayak wis. Sesuk nek Pritenan nang tasih